pun ta. Menika saya ngomong ora tahu. Pak Eka, ambilnya Pak Eka ngono lho. Oh, jadi ngembung. Oh iya. Oh, nggih. Sok ngono tok e kok. Lah. Oh. Yun sewu kowe lumbuk kono. Ya. Yun sewu Pak Eka. Iya Mas Neo. Lah. Menika unjukanipun. Nggih. Ngono. Kok main balik yo kok yo. Lah wonge bokon ngembung ngene. Ora Ora. Aku tak takok. Nek bojone mesti nginjen kok awakmu mesti melu iki apa to? Ae melu tok wan kisahmu nusul kok. Sebabe Lek golek dhuwit. sing dibutuhke iki wong bojomu tok. Tok ora iso pokoke aku melu. Iki panggil kula teng Jakarta Pak Eko. Nggih nalikane piyambake digula wonten Sri Mulat Jakarta. Terus panggil kula. Kita ketemu di Jakarta ya Pak nggih? Kita dulu ketemu di Jakarta. Nggih. Jakarta iki bosok A diganti E. Wah, Nyak di mana kabarnya? Nyak. Oh, sudah saya goreng. Nyak tupo. Nyak iki apa to? Nyak iki bapak ya, Pak? Apa ibu? Ibu ya? Dudu minyak kae. Kudu. Iya. Nyak itu ibu. Babe Oh, di mana? babenya sudah saya beleh. Babe iki Babe iki bapak. lho dudu babi. Babi kaya cangkemmu kuwi. Lumayan kok. Tak kira nek babe iki babi. Ora kok enek dagelan beleh bapak. Pak Eko. Dalam. Jan bojo kula niki Pak Eko. Aku tak takon. Pripun? Sampai ngene kok dumen sing ditutuni. Loh. Saya itu cinta pertama di Jakarta Pak Eko. Oh. Saya terus, ya rambutmu Mas. Aduh, rapi sekali. Hidungmu Mas. Aduh, indah sekali. Gigimu Mas. Tapi kok diseletek? Mancung Mas. Dari ini merongos. Matamu Mas. Matamu dhewe. Ora iso muni netro apa paningal ngono matamu. Bahasa Indonesia pakailah yang baik dan benar. Nggih. Rambutmu, hidungmu kan. Nganggumu. Gigimu. Oh iya. Jadi mata. Nyun sewu. Anu Pak Eko. Pripun Mas Neo? Matamu indah sekali. Oh iya, lek kan bahasa Indonesia enggak apa-apa loh Mas Yo. Oh, ayo ini matamu ora apa-apa. Kok balik ini? Kene Pakai bahasa Indonesia. Aku jane Pak awakmu muda aku kurang gemati piye. Aku ki yo pinter masak. Apa-apa yo iso lho Mas, resik-resik yo iso masak, iso ngrakabi. Alah masa apa iki lho. Bendino tuku nukule karo gojek. Nek ngarepe wong akeh kaya gemati ya. Kaya anu kok kering ngono kalian. Pak masak apa Mbak kesukaane Mas Neo? Niki senengane masakan Padang, Pak. Padang jinglang maksudnya Pak. Ada jinglang rene popo ning piring kok. Lah kok tes kok piye? Kowe nek kulino sobo pawon, Nduk. Iya. Tak bedheki abrakan pawon sakmono kae sing mburi dhewe nganggo apa? Sak biji 100. Piro kok? Oh, sak senengmu. Jumlahe piro? 10. Kowe rasa oke. Oke. Siji 100 ya. M. Baskom. Oh iya, isi tok. Oke. Magicom. Loro. Iya. Ngono kok. Apa ya? Roy ayam. Apa? Kuwi bumbu masak Dari pawon ora? Oh iya. Roy wayah mau. Roy ayam. Wajan. Wajan mengengek wajan. Wis. Lah jare kok iso ora? Yo iso. Baskom. Nah, kuno Bukan tak isane. Iya. Magicom. lho lah kuno. Iku tak isane bek. Terus Sotel alah sotel aluminium. Kenceng aluminium, wajan aluminium, subluk aluminium, untu aluminium. Susah Pak Eko. Beda bojo ruwong Mas iku susah jan.
Susah ya, awake kudu seneng lho. Nek enek anu Pak Eko enek untungane. Apa-apa? Niki dalam menika Agustus 17 Agustus. Aman. Bojo kula niku mesti kula jokne lomba panjat pinang. Nah, nek kula niku diprotroli ngoten lho Pak Eko. Nggih, digale. Nah, iki terus kula kek ngisor, untune tak kan trok mesti tekan dhuwur. Tenang untukmu kaya bajing kok Pak Eko. Bojomu Pak Eko. Tapi lupute ngono aku nggih nyuwun sewu tau kuwirangan, Pak. Pripun? Pas tuku tiket sepur ning stasiun, ngelungke dhuwit ning loket tangan urung teko nggon untu mecahke kaca. Iki wetekno. Aku ki nek numpak motor ngono lambeku kaya gendol kena angin, Mbak. Mosok, Mas? Mak. Biasane wene ngono. Wah, malah lebat. Pak Eko ki asline nyemoni. Ya kok. Ngejak pisanan ki niki teng Kradinan nggih. Kradinan. Pager Wajo. Ngejak awakmu pisanan Pager Wajo. Kamangka dagelane Kedawan Wajo. Lah iya Pager wis ngarani waja untu. Dadi kaya cangkemmu nggih pager kaya untu. Kuwi pager nek mriki apa Pak Eko? Kita iki cocok. Lah iki lho kula niku jane boten kurang. Kula upaya. Kula butuh dokteran niku Pak Eko. Diapane kae dibegel. Cara cangkem saiki ben rada manis. Gak iso muni tutuk ngono to. Dibere lho, Pak. Kemeperen nek untuk. Kula begel niku terus Dikai kawat ngoten lho. sempal Pak Eko. Terus kula kawat rolasan. Naik kolu. Rolasan kolu. Iki jane lambe kok WC lho, Mas. Nyatane kowe iki lho bengi yo bebes ae. Ceritanya, lah sing sampeyan dia sing sudi jiran kowe iku sapa? Iki wonten ing tlatah Kradinan. Asma Pinarya Joko. Kradinan. Karang tarunanipun sayuk buyuk rukun sedaya perangkat ugi masyarakatipun. Dipun pirsani tiyang kathah anggenipun gelar pakeliran wayang kulit amargi menika mediasi art Islam Kanjeng Sunan Kalijaga. Oh, ngerti. Nandhake sedaya masyarakatipun sayuk buyuk rukun lho sedaya sami rawuh ing wekdal dalu punika. Kacamatane Pager Wajo. Pager wis ngarani Pager Wajo. Pagere awak muga-muga boten wonten alangan satunggal punapa. Ana kala teko etan tolak bali ngetan, ana kala teko kula tolak bali ngulon. Wiwitan bilai pungkasan selamat sedaya masyarakatipun pageripun Wajo Bajang kuat. Mugi-mugi ingkang sami rawuh pinaringan sehat bakoh ayem tentrem masyarakatipun gemah pipah loh jinabi. Ingkang sami rawuh mugi-mugi pinaringan sehat. Kathah rejekine barokah donya akhirate. Allahumma kabupatenipun Tulung Agung awet Tulung Agung pikantuk pitulunganipun Gusti ingkang Maha Agung. Amin Allahumma amin. Kok pinter iki anake sapa iki? Golek pangan kok, Dur. Golek pangan. Lho, aja mung kate desa kecamatan karo kabupaten lho. Nggih, Sing asta pusaran ngadil. pripun Ibu Siti Yuliana. Ibu Siti Yuliana Siti menika lemah utawi bumi panggenanipun tiang-tiang ingkang sami bercocok tanam tetanen. Iya. Awake dhewe urip nggih teng atasipun bumi. Pramila sedaya masyarakat mriki nggih ayem mawon nggih teng atas bumi. Nggih. Bu Siti Yuliana. Yuli niku piyantanipun ayu, anak ana ing tlatah mriki nuwun inggih Kradinan. Oh iya. Oh, Bu Siti Yuliana. Bu Siti Yuliana. Terus ganti aku Mas. Rika kiri cutik katelek. Apa nesu nek nesu? Bocah nesu. Ojo nyuwun sewu Pak kok. Bocah iki nek nesu dok. Ojo nesu. Kuwi nyuwun sewu lha niku wau wirangan kula perkara bocah iki. Ngopo? Lho ning jedhe kok ora
rada sopan kok piye dipet kok piye ora. Lah nguyuh ki suarane kaya wong nidar keramik. Piye? Kalau goblok mati. Mas, anak telu lho iki kok ya. Lah telu kok jadi rada sopan dene iki wau bengok-bengok. Tulung sapa sing ning jaba tulungan aku. Aku setrum dadak ora iso ngaku. Lah kula kan ngeterke teng ngarep lawang. Bojone otomatis tak dobrak lawange diel arep tak tulungi jebul ora setrum. Katoke lurung diunjukne. Dadi lek laku piye? Dadi omong ngene tok. Lah aku ki arep munjukne lah kok petuk karo bocahe. Lu goblok ngono. Lho kok kowe. Wes ajake apa wis bosen ta? Ora bosen lho, barang petukan yo mencet kowe. Lah kok ngene. Kaya adikku nek ngono. Maksudnya Ayo Mas, ini ketembangan karo guyon. sing lagi viral nggih Pak Eko. Nggih. Niku wonten lagune tambal ban. Aku iki tukang tambal ban. Rezekine piye? Untul-untulan ditabuhi. Untul-untulan iki. Iya, untul-untulan. Ditabuhi penak iki. Lek gumanti ya no. Ya. Ki ewu ning kene arep ning kene kaling-kalingan cagak, nek ning kene go ngalingi Pak Eko. Ora. Teng mriki apa teng mriku Pak Bu? Kene, tengahku nih. Kene. Oh. Nggih. Jan. Alhamdulillah penonton Pak Eko kuat ah. Wah, ini dia Luar biasa. dengan barang kok. Nggih. Antusiasnya luar biasa. Benten kalih dalang-dalang linting nih. Lagi dalang viral Pak Eko. Biar Mas delok nas kono-kono nek sing ning sawet barang lho Mas. Hei. Nenek si Matu Krono si tak wong yo. Ya ngurusi wong yo. Yo ngarep yo apik. Nenek bocah nyakon mboke. Kuwi mi. Oh ya kowe. Berbunyi sik kuwi. Bocah ya. Asli Mas. Wong bayek wedok karo lanang sampeyan iki nak bayek wedok. Nah, penting non Ini garis separuh nak ujung. Lonco lho Pak Eko. tukange sampean sing orjen. Oh. Iso bayangin lho ora kering. Ayo, piye itu tambah lah. Piye. Siji. Aku iki lho. Tukang tambal ban. Aku pales to. Iki sing pales orjene apa cangkemku? Kowe kuwi gak ya? Kowe wiwitono. Siji. Ayo dok kaji. Loro. Ben ora putu. Sungguh tempatku. Yen cirono. Kaji terus kita sekolah. Dadi awake dhewe tontonan yo minangka tuntunan. Ya, pinter iki anake sapa iki? Anake maling. Gak ngono kok ya. Papa. Ayo do sekolah. Lima. Ben munggah suwarga. Muga urip tetep. Yen takon. Cek, Bu. Apa wingi? Takok suwek terus tak tekek. Sing mbok tekan. Saya tapi aja. Lah Aku tak sing memang satu terus lho. sing niku anu to. Balenono. Iya. Papa. Ayo do salat. Lima. Ben munggah suwarga. Ben uripe tentrem. Yen takon. Katok suwek terus tak tekek. Lah kok kentange ketok. Entang bosak dadi. Wah, saya kowe yo arep. Lah enak ya kuwi lho. Dajar orane sing apa ki jenenge? Sing demung apa sing bedhok iki bagus. Sing ndi to? Iki cangkono iki bagus iki. Sing Kuwi bagus. sing iki Mas, tapi kok bagus ketoke gaduk ya, Mas? gaduk piye lho? Ora krungu ketoke, Mas. Lah iki kowe iki lho nonton apa? Sing mbok tonton, lah kowe kuwi lho. Lha kok tenan kok? Oh alah,
Lah makane kowe aja rabi karo wong ganteng. Lah iya apa Mas? Wong pamane wonge ganteng, anteng, meneng tapi gendeng. Iki ta, jeneng kamu sing iki ta? Wih, menangnya gimana? Kene Mas. Aku nyuwun sewu katuran jumeneng sing gendeng iki nggih Pak Eko. Wah. Sik, aku tak golek Yunus. Ya. Mesti wongnya ganteng Mas. Saya iki aku tak garap. Iki yo dalan lho Mas. Iki jalan muda. Tulung Agung itu ada Paku Datu, paguyuban Jalan Muda Tulungagung. Luar biasa. Iki rombongan kuwi iki ke atas sing dalan iki. Nggih, Yo jalan-jalan no. Enos. Paku bumi. Paku Datu. Paguyuban Jalan Tulungagung. Jalan Muda Tulungagung. Iki kok nyunggi rantang Rantang ngundi lho. lah iya gede nyapa Nek gede dhuwur kok Raden Bratasena ngeten. Wong bocah lo bulus kaya sampeyan kok gede dhuwur iki lho. Lah lemu lho niki ya. Lemone lemo. Lah timbang iki koyo pelonco lho Pak Eko. Kowe tak undahne setiap saat secara waktu nggih takon jajarne tamu, Mas. nah luwes bringose nyipris kaya serobeng Lah timbang kok kowe kuwi numpuk. aku niku bringos ra gelem tukul aku seser-seser Panas sinten kok kados. datele omah Mas Yunus. Terus regan nama sampun krono? Mas regan. datele omah Ngapa to kowe iki ora aku ning aku lho arep nganu Kowe iki nyapa? enggak kok Aku nek ning kene iki milik umum. Ah, kuwi lho. kok milih umum Lho iya no, mengko kabeh dinikmati no. Iya lho. oh nek no bar niki mengke betosan cita-cita nggih untuk pelayan Yo, aku banget Pak Kuning. Sing numpak ngono kuwi. ngomongnya umum Aku ora ngono kuwi nek ora kepepet kok. bocah idak Mas Yunus. Nggih. Monggo dungan donggo menapa Mas? Ah, Bu. Kinanti yo kena Pangkurinosa. Pangkurinosa kena dari kowe kena. anu tahlil le lurus Yunus Nang libuamu yo. Kowe iki menengo tambut kowe Yunus kok. apa iso Saya ben nembang. Ayo. Ya, berbagi sing penak. Ojo pakai oleh buri ya. Bisa sih. Sik dijak suruh iki ya. Suruh nem. Iya. Ridu mawon mangawon sebarang. Jalan tenan iki tidak guyon, Mas. Iya. Ridu mawon mangawon murahan tengarane ngature. Oh, ayo. Bisa ngomong, bisa ngomong. redo mawur awur ridu Ayo. Kembangnya apa? Dengan keluar ini, anu nih. Situasi ya, dengan keluar situasi Mbak. Nanti mriki lho Mas Yunus, nanti mriki. Terpadangan mriki lho Mas. hati-hati nek go karo wayangmu ketut Monggo. Pamintaku apa kok ngapak mintahu Pamintaku. aku tak mintahu Memasito asa Libur, Mbak Rika suaranya. suarane diapik-apikne kuwi kaset kuwi asline Asli lho niki asli lho. mosok brengose lho kaya serobek Selamat kerja. Wah ini kok kalau dirayu Mas. Lagi digandrung Mas, digandrung. kalau nus dikon gandring kalau Gandrung, gandrung Garwan Mas. pun kakak. garwan pun kakak. garwa kundel gendel Hei, lah dalam pementasan jarane milik umum. oh iya nih Coro keton diam. Cicet toh
Soro kok nganggo ketun. Lho kok yo kowe kuwi. Kalau dene ngapane meneng apa ndak iso to? Lah yo nyapa to lho. Mbok meneng. Yo kok Pak Eko. Pak Eko Prisdiyanto. Aku disuwuk ae watos iku. Ora mandi suwuke kok kae dadu. Ya dadi larangan negara lan agama. Biyen ning saiki ndak. Biyen saiki nemen. Ayo. Ketut Lawan. runtut tansah runtungan Nyapa lho komentar iki. Kok aku ki nyanyi nang oh, Saga. Engkau begitu atos. Harus tak ambok nyinyiran. Ayo. Ayo kene caket pun kakek. ayo kene caket pun kakangmu Sakit karo aku gak Saga. Tidak laku Tinggal panjenengan kok sayang to Mas. Pundi kan saya kula pijeti. Nak pampeyane. Bapak Ibu ingkang badhe mirsani pesinden bar tuku tekek. Kok tekek piye to? Hati. sarina sawengi Saya enggak kayak ngono. Suaranya Pak Budi. Setan tingkang Pak ini awak ayo telo godhog kok ning nyeroti. Ngene aku krungu bojone ini poncotan koyo laos. Jangan abang niku. Iki dudu laos. Kandhani kunir. Nek apa kok panjenengan. Pancen Gusti keagungane Gusti Allah ki ngono Mas. Nggih. Dadi bojo ki ora perkara rupa elek utawa bagus ayu utawa indah. Iki lho. Kuwi sing jenenge jojo ki ya ngono. Nah, iki lho ngono Pak Eko matur Pak Jae. Pak sapa iki kae? Pak Laos sing kowe kuwi lho. Oh, lah ya aku. Ya. Setan tingkang sampun Ketinggalan Pak Gendut sangat kurang apa lho Mas? Lamun adoh cakete ngati. Napa jenengan kesemprong BC niku to Mas? Kok paling kretol ki. Kowe nyawang dhuwur koyo tenang ngono. Kowe asli pomo kene ndredeg sing ngisor ngono. Jaimi yen cedak yen cedak tansah mulat sita asih Aja beda. Aja beda. Suarane Mas Yunus ki apik kok malah. Lah iya Mas Saiki gending mbake, Mbak Rika. Indomie lan nyayap. dan Itu no yo yo. Lah iya Pak Mituno bakul mie ayam. Pindo mimi lan mintuna. Ayo bareng Kang Mas hana tepi wajib. Bareng ya Mas. nyapo bisa bareng. Enak lho ya. Nggih, kita yo matur nek ngono bareng iki. Oh iya. Kalau tidak bareng kalau bojomu. Aku gak kejak melo.
Aku keluar kang WA dhewe. WA sama. Ijo. Tukang gas guyu pino brojo. Ayo. Oh, cek kok. Opo sing bakul chat? Bakul chat. Ya. Sido dangdutan medun kuwi. Jadi dangdutan lelo-lelo. Alah gelute kapan? Dangdutan melok Pak Eko. Betul, sing kulo teman aku men Mas. Aja ditampil ya. Kok sing kulo iki to Mas kami Mas. Sing pundi to? Sing pertama sing kulo teman piye? Ganti kaya manuk kena ulut. Cinta iku dikapa-kapake manut. Nut. Ngapa ya? Lamun nyawa kaya ra tau ngerti wong bagus. rupane wis tekek. Lah iki gumor blang. Aku wis gumun dibatok pinter sampeyan ya. Aku ngedone ngomong ora ngono. Wong lanang-lanang gak iso ngontrol emosi kan mesti tes-tes. Ah iya ora. Ono lagune apa serang pakai lagu. Ning arep iki malah aku. Oh iya. Bisa kaya ceret. Tembangnya apa? Ya, aku pengen aja kita berdua kali bareng. Tembangnya nganggo apa wis? Jika lo ketinggalan, ini tembaknya bebas ya Pak Iko? Anu, Untuk kamu juga? enggak, anak tani sing halus sih. Angan tani Lah iki. aku iki kok wis remuk iki kok. Saiki remuk. Sing halus aku pengen Mbak Rika suarane sing merdu sing indah itu yang apa? Jih, napa dicocokne kali bawane wae wonten sidrasih wau. Oh, dadi ning ngene anu. Nggih. Nano. Kersane seragam ngoten Ya, Pak enggak ya. apa-apa, enggak apa-apa. Sing penting halus sih. Ojo kesusu kasar kayak. Mboten kesusu Dadi ya Pak Iko. matasane ngono Mas yo. Nah, sowen tes kuwe. Sowen. Oh, ngono yo. Kok guri kok manut kowe lho. Lah saiki terus yo. Nggih. Ya tak aku mau. Dadan sowen bor. Aku enggak tahu bahasa aku aja lho sing ngono. Sowan kan aku ngomong tek. Ayo. Aku kan setia satu.
Ya ini senengane metre, Mbak. Ji. Jadi di mereka kalau sing arep dino minggu Mas. Oh, Wah, kabar. lali jajine. Harus dak kabar. Oh, kudu nambah lek. Aku Ya. sambung malih. Nyogone jos-jos pae kok. Kompak kabeh gini kanca-kanca napa niki? Musisi niaga nom-nom kabeh pae. Iya no. Nyogo kene iki jarene tuwek sithik pateni. Ini mboten. Kuwi ya sing ketelawas barang. Berarti guru. Terus ke? Nggih. Aku bisa Anifatul. Anifatul. Oh, jenenge Arab. Anifatul. Sepote hadroh Mas. Hadroh kerjane juta tak du Anifatul menika putune Mudin. Nggih ngerti to wong main arep langgar ora tau mampir langgar diliwati to.
bisa ngaji to Mas Iwan. Anu sekedhik-sekedhik, Pak. Njajal Kula saya. sewu kula teng Gontor menika 8 tahun. Dah, kedotor mulai tahun. Teng Tebu kula 5 tahun. Teburan. Tebu teh. Di Tebu Ireng. Oh. Nyuwun sewu lah, ketika dengan kita nek kula ngaji. Ngaji. Boten Lah, apa? dodol es kok. Pak yo. Iki kok meni. Seto, aku ora pengen kali di sini. Aku pengen terus sampean ngaji jajal. Ora kita sak ayat utawa tentang bersih desa, tentang desa ini enak Mas. Berarti bersih desa. Oh, Niki intine resik. terus sih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kuwi? Lah, aku nika ndak nyebut surga to. Oh, iya. Ya ngaji yo. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri waddin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Shallu ala nabi Muhammad. Aku kok kaya tenanan. Lo kagongmu kan jadi guyon lho. Lah, aku kok kaya tenanan. Upaya itu tenanan Oh, kok. ya. Kok iki rumah samu mimpi ya. Qala ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shadaqallahul azim. Apa ya? Kula mboten saged miseni. Iya. Intine ngeten. Niki ora resik. Ah. Anna dofatu minal iman. Tegese siapa yang menjaga kebersihan adalah sebagian daripada iman. Bersih desa menika ngresiki njaba niki ngresiki jerone. Mugi-mugi badhe dosa resik menika anggenipun pados rejeki sandang lawan panah pinaringan gangsal pinaringan kathah saking ngarsaning Gusti Allah taala. Amin Allahumma. Pinaringan sehat, amin Allahumma. Pinaringan sakinah mawaddah warahmah keluarganipun Allahumma. Shallatullah salamullah ala biasanya yen to pengajian menika mesti wonten tehipun utawi jalan. Sarene niki boten wonten, mungkin dangu-dangu dak kiyaine ngelak. Jadi boten kata-kata nggih matur mugi-mugi kurma ingkang sae saged kinabulan, ingkang boten sae mugi-mugi kalis ing sampikala. Amin Allahumma. Pun Pak Eko ayo dangdutan neh yo. Iya. Api. Terus ya Mas. Nggih. Aku apa yang jajal jogetane Anfatul. Waduh. Katule menyepoti arah joget iki lho. Bisa loh, wong seni loh. Kita berlari menuju negara Hiburan. Mono suka. Mono suka. Niki ampun disawang negatif ning tujuanipun paling lelipur kudu ngarsane para pinilenggan. Oke. Wong nyuwun niku diwiwiti saka rasa seneng Mas. Nggih. Insyaallah bakal dikabulake saka kasane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Niki ben tembang bajing loncat. Waduh. Oh ya. Parahyangan. Ya Jawa Baratan. Ya, ini istimewa Istimewa. sak nembange. Wet yo. Sampai sih mau nduk. Ya dikae. Lah, bapakmu ni ngono ki ndang cek ngono. Nah. Apa lagi? Tak jemuke. Aku tahu jemuk ngono iki sare tempe.
Iya. Wah, iki mening kaya nang Amerika biyen ngene iki. Wah, petuk mau ngayu ngene iki teko omah bojoku ditak pateni. Maksudnya pateni lampune terus ibadah bareng salat tahajud ngoten lho Pak Eko. Nyapa ya kok budi bareng nyapa. Sampeyan lho, Mbak Rika gelem karo sampeyan bojomu wis gak umum. Lah iya, piye kok Pak Eko iki? Karo pateni. Lah iya, kudune ngerti bocah ayu gelem karo aku kudune matur nuwun. Piye iki? Sampeyan golek kene wis gak iso. Lah piye iki lho? Lho, awakmu iki lho. Oh lah iya aku. Ayo, ditembake sing penak. Piye? Ya ora usah dibawani langsung mendak awake, jogetane sing cocok. Lah iya mendak. Dadi aja ketok teman-teman sing penting lurus. Ya ora, harus sih. Glukune gogrok. Eneng acaramu. Eneng golek waran. Ya.
Mas Yo. Wah, iki yo mening. Wis menang mening. Malah ini sampean kan ning kono. Oh. Aku ning adine yo. Terus piye? Suarane kaya wong pedamen garing. Piye? Mak kresek. Mau pada tepek kok. Ya. Terus